Gareng. Aku manut piye? Suro, Pak. Lah kuwi lho. Sura kuwi saka tembung wani ya sura kuwi Lan asale kata surasaning wani. rasa. Utawa surasaning rasa. Niki wau guyon, Pak. Heeh. Tapi saat niki kula ngomong serius. Serius. Apa niki enten mahasiswi saking mahasiswa UIN, Universitas Kediri. Islam Negeri. Iya. Kediri apa anu? Kediri. Ya toh, Universitas Islam Negeri toh. Kamu tahu enggak artinya KKN. KKN mani. Tapi kula nun sewu. Saya Kamu tuh ya sebetulnya kuliah? loh, aku biyen alumni alumni UIN Loh, juga? loh, loh. UIN. Oh, Cuman aku nuwun sewu, aku ambil biyen jurusan apa, Mas? langsung dua aku. Oh, apa Apa kuwi? kuwi? Ekonomi karo hukum. Masya Allah. Nah, terus Berarti paham dengan jalur itu ya? Surah pahammu, aku langsung dihukum kok. Loh. Lah wong jalure ki ekonomi sama hukum kok. Lah iya aku mlebu akhirnya dihukum. Sebabnya Karena ekonomi nyolong akhirnya dihukum banget. iki jenenge rape sampean ki. kuwi Kula jenenge. ben- Terus Islam. Islam. Win. Iki mahasiswa. Sura. Surah ki ya Islam lho, Pak. Iya bener Sampai Muharram. Muharram Heeh. bisa. Wong Islam iki kudu memperhapor hawa nafsu. Gelo-gelo. Dek nek omong serius angin teko, Mas. Edan. Dek nek omong serius angin teko. Mergo Termasuk- bocah iki ngerti sakjroning winarah, Mas. Delok Termasuk- angin kon ndi? Angin iso kolor. Kolor Lah yo ngarepe lor kok iso. Kritik ya mblendes Loh, pindho. gitu lah ngarepe lor, etan ngarepe kulon. Ngono lho. ganteng ya cangkemmu ya moncrot. Kidul ki lho. Angin lek kok kidul ki medeni, Pak. Piye? Kidul ki nggone laut. Nah terus Sok kalau lek angin kok kidul ki nggone laut, ombak gede, angin banter, gelombang tinggi, para nelayan golek iwak angel, iki sing saudarane prahara. oh ngono. Oh, tembung Jawa ngono ya. Sura, Pak. Prahara, wulan sura. Kuwi titikane saka angin ya. Angin. Nek angin kuwi saka wetan, Mas, wetan, Mas. Wetan ki jumudule srengenge, Pak. Sok kalau lek angin ki banter saka etan, kuwi kadang-kadang donya ki ora bakal padang ning sok kalau akeh Pepeteng. ricuh, akeh pepeteng sing sok kalau Akeh kericuhan ki yang penyakit banyak lah terjadi. intine. Oh, Lah, angin nek kok angin etan. saka wetan. Diarani apa kuwi? Sing sok diarani menika pagebluk. Oh, iya ya larang sandang, larang panas. Larangan. Mergo srengenge lagi bersedih. Betul. Nek angine Terus. saka lor. Lor ki sok kala ulu pametu angel, wong petani tandur, sok kala raja kaya akeh sing mati, tandur sok kala panene ora cocok karo tandure. Menika sing saudarane paceklik. Paceklik. Wih, lah nek angin kuwi kok parane ngulon, Mas. Kulon ki nggone kepemerintahan. Lek wis angin kok kulon banter, kuwi sok kala wong gedhe padha rebutan palungguhan, wong cilik sing dadi korban. Loh. Okeh wong sing gawe sandangan apik. Sandangan apik tapi tumindake ora becik. Loh, ngono, kuwi, Mas. ngono, Lah niki nun sewu. Kula niku Angin kuwi saka wetan saka lor kulon. iya, kuwi besok ana sing nentremne kahanan kuwi yen wis ulan sura ki ana sadra piningit sing jumudule jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Iki, Wah, Mas. kuwi iki. nggawa wahyu kuwi. Nggawa nugraha. Cemlorot nggawa wahyu. Ngalor ngidul etan kulon prahara pagebluk paceklik. Iya. Mencorong bathuke to. Terus. Wahyu. Yen ulan sura ana sadra piningit sing metune jam 12 bengi sing bathuke katon cumlorot. Sopo, Mas kuwi? Wong nyuluh kodhok. Wih. Iki Pak Cakun. Pak Cakun. Ngawur. Kowe aja ngono. Ayo jan aku nek karo sampean iki pegel. Kowe iki anggere dirungokne tenanan satria Aku piningit. ki lek Kudune ngangge ki ngrembug sampean. perkara ratu adil ngono. Lah ngene, kok Pak. wong nyuluh kodhok Ratu Adil ki ya budaya iki. Mulane ulan sura nanggap wayang Wayang. ngelingne Pak. Wayang ki wayahe sembahyang. Lho. Wong urip ning alam donya oleh budidaya, Nggih. ning aja lali manembah marang Gusti Kang Arya Jagat Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mergo isen-isen donya ana loro. Ana loro. Apa? Wayang kene iki sing diarani Pandhawa, kono sing diarani kiwa karo tengen. Nggih. Dengan sing Kurawa karo Pandhawa. Pandhawa. Pandhawa apik, sing Kurawa elek. Kula donya ki ana sing apik ya ana. Ana sing elek, Pak. Ah iki lho. Wayang menika wayahe sembahyang. Heeh. Tapi lek ulan sura ngene iki kok adewe dudu wayang, Pak. Apa? Ringgit. Sebabe Ringgit. Ringgit ki disaring lan dianggit. Loh. Marilah kita menjadi netizen yang cerdas, marilah kita menjadi penonton yang cerdas. Deloken wayang iki sing lakune sing elek aja dicontoh, laku sing apik ayo diterapke ning alam donya. Oh Terus ngono. ditularke marang Sapadane. Lah nek ringgit. Nantek kaya ngono, ringgit kuwi ki mau. disaring dianggit. Dianggit.
Saiki nek lungguhing yoga. Yoga ki sak njoboning sura Pak Gareng. Kuwi jenenge yoga, yasa gotong royong. Yasa ki gawe gotong royong itu kerjasama. Berbineka tunggal ika itu yang harus dilaksanakan. Nabuh siji. Nabuh bareng. Senggak siji. Senggak bareng, Pak. Kebersamaan. Bersamaan. Maam siji yo maam bareng. Ngantuk siji. Ngantuk yo gugah kancane gugah. Digugah aja nganti ngantuk. Tapi lek ulane ulan sura iki dudu yoga, Pak. Jenenge apa? Pengrawit. Pengrawit. Beda ukara, beda arti. Pengrawit menika saka tembung pengrawit ki pengangen-angen kang irit. Ulan sura tanggapan rame, kita harus pintar mengatur manajemen keuangan, kudu bisa nyelengi, dimen besok yen pas sepi awake dhewe sik duwe celengan. Ora dintek-entekne. Ora dintek-entekne. Oh iya. Aja sampai besar-pasan daripada tiang. Iya. Iki nek gon sura. Gon sura. Sinden. Yoga iso diarani pengrawit, nek iki diarani apa? Sinden. Nggih. Sinden ki sak njoboning sura. Mergo sinden ki sikil ditekuk sinambi senden. Tapi lek ulane sura ki duduk sinden. Napa, Mas? Iki sing sodani waranggono. Artine waranggono. Sura ki identik wong Jawa saka ngumbah pusaka. Ngasah gaman. Mulane iso dadi ulan sura ki waranggono. Tegese waranggono, warang ki warangan, Pak. Warangan ki ungkal. Nggono nggone wis ana wae. Nggono ki nggone wis ana. Dadi sapa wae sing duwe pusaka yen pengen ngungkal, nggone yen iki, Pak. Dadi aku roh penerjemahmu ki aku roh aku. Asline kowe pengen ngumbahne gaman gratis. Ngono to. Ngeten lho Pak Gareng. Pak Gareng. Sik. Nek kono waranggono dadi sinden, pengrawit dadi yoga. Lah nek makrifate dadi apa? Dadi apa aku? Lek ning jaba sura dalang. Dalang ki ngudal piwulang. Pitutur. Siar. Tapi lek mlebu sura iki duduk dalang. Napa Mas Kluthuk? Teng crit. Nyalek dhewe lho. Nyalek kene wibawa yoga karo pengrawit karo sinden. Enten lho. Kene dalang kok teng cerit. Aku pengen genah, aku pengen roh aku. Roh iki lho ilmu Jawa tuwa iki. Ilmu tuwa ta iki. Tuwa, Pak. Tinggalan zaman Majapahit. Iki ilmu tuwa, Pak. Saking tuweke niki sedina tiba bapak ning jeding. Sapa kuwi? Para tuaku. Teng cerit artine. Teng cerit menika tenguk. Dan gasmu. Teng cerit. Kowe apa iki? Mas aku. Nah, teng cerit menika tenguk karo cerita. Ceritane lakune wayang Pendolan Kurawa. Dimen ndi sing apik, ndi sing elek, iki iso dienggo patuladan samubarange. Kira kajen lho kowe. Dalange wis kajen kok mbok ganti teng tapi lek suruh aku roh kowe kan dagelan. Sik Mas, kowe lawak. Nek umpama ngene lho. Teng crit kok ya kajen. Lek ngene lho, salaman penak. Apa? Waduh, Mas Wiyoga. Pengrawit, Waduh, Mas pengrawit. Sura pengrawit. Waduh, Bu Sinden. Waranggono sura. Bu Waranggono. Salaman ngene. Sugeng dalu Bapak teng cerit. Ngene aku yo lho, tapi ora apa-apa lho pancen artine ngono. Tengok karo cerita. Ora kok deg-deg cerit bener Boten, Pak. Deg-deg cerita ngadeg karo cerita. Ora keju kabeh. Yo ora likaten. Ini lek khusus pelawak untuk liyane sura pancen pelawak. Dagelan. Ini nek ulan sura aku roh aku. Napa Mas Gareng? Kuwi diarani badut. Duduk. Badut ki sak njabane sura. Badut iki lanangane mentok e. Ora, dadi diarani apa ya? Tak geblok. Tuh enek. Apa? Pasucong. Napa pasucong? Pamer swara liwat congor. Ayo nesu to. Kowe marahin jarang. Apa? Awak dhewe pasucong bengi iki nyambut gawe kalih Bapak teng cerit. Kowe kan penak to. Piye, Cong? Kabarmu, Cong? Sae Pak teng cerit. Lah congor ngono kan kowe cerita kan yo panggah apik ngono. Iki lho. Iki diane kebersamaan. Kok kene Pak Gareng? Loh, niki sing dari kebersamaan. Aja guyu. Aku anakmu nyeluk. Loh, teng ceduk teko. Ngene iki kowe ndidik sing ora apik. Ngene iki anakku ngeten lho Pak Teng. Ngono kan ya repot to. Iya. Iya nek Pak Teng apik, nek Pak Crit ngono meneh ya repot. Pabutan tok. Niki lho Pak. Wong ki nek iya yen ora. Nggon tata krama subasita sopan santun adat ketimburan sing diarani Jawa Jawi jiwi iki kepiye oleh rasa antaraning sura kudu iso meper hawa nafsu ora kok kaya Mas kula ngeten iki kok teng cerit waranggono nggone wis ana terus ngungkal ngene iki jajal lah nek ungkale gegedene apa ya cukup kowe
Dadi kowe iso jelasne. Nek kula mboten ping perkara lisan mboten. Nek kula sinau bab-bakan spiritual hati, Pak. Wo, ki lho, Duk, adikmu iki dan menjilo tenan. Rasa ki digawe. Menjilo tenan adikmu. Kowe ora ngerti kok wong ki kadang omong ning lambe ning urung mesti kesimpen ning ati. Ning lati karo ati kuwi kudu nyawiji. Biasane atine nyimpen ning nggon lati ora nyimpen. Kene mikir, kene ya ora iso omong. Biasane nek kene omong, kene mesti mikir. Nek kene mikir, kene ya nyimpen, iki mesti metu. Antarane lati, ati, nyawiji. Ngono. Lagi kapan braksine? Kowe iki. Jan kowe iki nek diarani ngono. Kowe takono aku, Brak. Takono aku braksine engko lek wis wayah ngumbahne.